sing penting joget, sawere lancar, jagate aman, wong arang paman cinta damai. Mimica, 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 sing gue, sing gue orang Panama. Penimbang pusing pikiran, yu nongkrong ning pinggir dalan, ngopong ning bengi mingguan, enake gawe racikan. Mimi anak sedulur tembak Mimi anak. Pajan duit patungan, sing penting inung barengan, mabok aja keterlaluan, sing inget ning kesehatan. Lawan arus. Ayo boleh kita jamu, sing penting kanggo kesehatan. Mimi Julita wong Karang Malang. Terus wong Karang Malang. Hey, asik. Ya Mimi Julita terus. Ada. Pedesan nginum racikan aja ngomuru sasaran. Mimi gubron. Mamai gubron terus. Mabuk racikan gawe rusak ning pikiran, mending mabuk perawat si gawe enak ning badan. Bos JM. Pake duit patungan, sing penting inung barengan, mabok aja keterlaluan, sing inget ning kesehatan. Sing mabok, sing inung, sing inget kesehatan. Ya, Kang Boncel terus Kang Boncel. Duitnya kakek mungkin mu ya. Beri teman untuk duitku. Iya, bos muda Kang Boncel terus Kang Boncel. Asik. Ayer rapi terus. Si dua orang Paname. Bos muda kakek. Minum racikan aja ngeluru sasaran. Mimi Ana. Ayah Ica. Mabuk racikan bisa ngerusak nih pikiran Kang Boncel. Mending mabok perawan si gawe esek wing badan. Ajang duite patungan, sing penting inung barengan, mabuk aja keterlaluan, sing inget ning kesehatan. Mama Ica, Mas Aan. Pinggir jalan, mumpung ding bengi mingguan, enake gawe racikan. Oke, terima kasih semuanya. Sakti. Bapak Mati ya, yeah.
Sang Bagaskara Nirwana Mandala Bung Sukawijaya sudah memberikan yang terbaik buat Anda semuanya.